sikar babah depane lemah jara santuh ya lewari para ratu Yatri sangka pirang rinangkul inlempet gompet dosa ngernaning bawono kowe teko-teko kok gawe geger wong pirang-pirang kok terjang apa bermati kula mboten trimah trah mandura damel kuciwa Kakang Narayana brabat Yai Rukmini dipun bradat mongko pawiwahan sampun badhe tumapak mila sakmenika Kakang Narayana badhe kula sowanaken wonten negari Kumbina cekane manut sing tak tampa saka Sinarayana Pandhawa ndombani wong cedi Pandhawa ndombani Jarasandha menika sanes perkawis ndombani nanging lekasipun Kakang Narayana mbradat Yayi Rukmini adameling seming Paman Prabu Bismaka dasar tiyang sepuh dipun wewirang wonten ngajenging para ratu mila sinten kemawon ingkang badhe ngalang-alangi anggen kula badhe nyowanaken Kakang Narayana menika badhe kula anggep mengsah kula piye yen ngono kurang kajene rasa paseduluran iya menawi ngaosi nggih ngaosi nanging perkawis menika ngembet dateng lingsem para Pandhawa ki dasaripun kathah para ratu ingkang sami nekseni wonten niku sampluk sekali
mawang-wang kunta gonggol padang gedhe sayong gonggoro kandang selair gajah sewu meta Aja ngriweki wae to terus. Aku mau kondo apa? Kakang Mas boten ayogyani menawi kula badhe nglabrak Kakang Narayana. Anggep apa Jara Santa megugu lambene. Kalau deloken supaya mah keplok-keplok niku. Kowe mingkira aja melu-melu. Piye to Naraya? Kowe iki gawe perkara marah. Nuwun sewu Kakang Mas sampun duka kalian ya lesu wae. Tramandura iki kisruh kabeh. Ora wurung iki karo Pandhawa kisruh, karo Cedi ya kisruh. Mboten nek kisruh. Kowe kok mencap-mencep iki. Parep entuk mbok enom kuwi. Perkawisipun boten menika nanging kula ngertos menika wonten tiyang ingkang jarak perkawis kalian kula. Sapa? Hah, sinten malih nek mboten tiyang nika? Tiyang nika, ha nggih tiyang niku. Lho sek. Ora kowe iki ora mudengke wong iki karo sampun to kula sabar. Mangke rak wonten kula. Jare kula ana sesambungan karo Rukmini. Lah saiki mbok bradat tenan. Lah mongko sing arep dimantu karo Paman Bismaka kuwi malah Rukmini jare entuk supala nggon nulem iki ngono kuwi. Malah nggon nulem iki ditulisi tanpa ngirami raos kurmat. Menawi peparing redana kemawon ngono kuwi mboten nampi pisumbang ingkang ngawujud barang lan mboten nampi dayoh wonten griya ngono kuwi. Nah kok ngono ki sampun latir lenggah Pandhawa ingkang ngamuk namung Permadi sanesipun mboten Abratasena mau lah nyaten weruh panjenengan malah kesah ngono kok. Iku ora. Tak Bratasena tak kira nglabrak aku. Sak menika sampun mboten remen gelut. Rumiyin nggih plang-pleng mawon. Sareng Pandhawa dipun klempakaken dados siswa. Menika sampun mboten purun kepruk-keprukan. Remenipun namung ngelokke. Nek kon antem-anteman ora geleme ngelokke. Mila Pandhawa ki mathuke ya cangkeme didondomi kabeh. Wah, karepmu kowe iki bingungke, mboten sisah bingung mangke kula piyambak.
Kaki Munia saiki. Narayana. Iya, Kaki Munia. Tak hitung telung kedepan Munia. Mbok anggap aku mbradap Rukmini nang sejatine kowe ngamar menyang Kumbina. Tak tekoni karepmu apa? Dasar sekuton karo Jarasandha. Yo, aku pancen ngerti merga telik sandiku tak sebar ngalor ngidul. Sanggon-gon mesti ana. Jebul kuwi ana sesambungan karo Rukmini. Dadi yen ngono cetane nggonmu nglamar menyang Kumbina kuwi mung mbok nggo nanteng perkara karo Narayana. Wong kowe wis ngerti yen aku ana sesambungan rasa karo Rukmini, kowe nglamar malah nyambat ratu saka Jaban Rangkah. Kowe ngerti ora? Nawala saka Jarasandha dikanteni pangancam. Yen Paman Prabu ra ngulungake sekali kedaton Rukmini, negara bakal dibumi angus. Tegese kowe bakal entuk Dewi Rukmini. Nyambat wong kono-kono arep ngrubuhke negarane pamanmu dhewe. Ya, dikepiye bae wong kowe iki sedulurku tuwa. Ya pakartimu malah mbah makaping kaya ngono kuwi mula. Isih gedhe pangapuraku. Tak jabute daya ingkang ngubengi sariramu. Kowe bali nyang negaramu karo ora ariken telenging batinmu. Trembelane arep tak duwe malah ora dadi. Ya men mulih karo wirang ra apa-apa. Setane wit mau ya wis ana tandha-tandha nandur perkara karo menungsa sing jenenge Narayana ya Kresna. Sekarangipun Kakang wong ayu Rukmini. Ujunipun wonten paduka Kakang Mas ajeng manah kula ya. Nanging kados pundi Kanjeng Rama Prabu? Paman Prabu Bismaka sejatine ora pirsa yen to sejatine pun Kakang Mansyadi wis ana sambung rasa.
wedi nampa panama saka cedhi merga saka wayange Jarasandha. Aduh Kakang. Kok ngangge cara penganten niku ajare keparingi Singun Prabu Duryudana Akbar didadekke manten karo Rukmini. Wah, mangke rumiyin. Mbok dipun santos benjang ben kemawon lampanipun sanes menika. Dadi iki diuculine. Handih. Ning aku krungu pawarta jare Rukmini iki ya ana sambung tresna karo Narayana. Ha nggih. Kersanipun kabeh niku nunggu bejane dhewe-dhewe. Nek ana mulih mok nggih mantuk. Mriki napa? Wong sik adoh mawon. Aja-aja dewasaku wis greget. Aku wis ngombe susu kuda liar. Aku mendina ngombe madu lanceng karo nggodhog oyot alang-alang. Nggih napa wis tuwekan mbok diombeni telung gendul mangombe setu, pendak setu melih dereng kantenan. Aja ngomong. Awakku kok kaya ngene bol mantuk mawon ndak gembrekes. Mekaten lajeng kados pundi mulih mboten mestu sing dijagongi sapa ana kawan mujaken Bali Petruk Garing Bagong Mulya Bali ora kok aku selak bacutan dapurmu bacutan ning endi ya kowe ora ngerti kok aku arep nyaingi Bagong-bagong kuwi. Ya melu kundur to. Hormati mulih. Kundang kau nangonang kaca trisang kaberanmu lalu diwasaning hari gumantosing candra miwah taun lumampah kaya saya cedhak nalika samono Sang Narayana wis madhep Nalendra jumeneng Nyakrawati bau denda jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Harimurti
nuju sawijining dinten ajeng tetinjul dhateng Prajatisa hanenggih negaring Trajutrisna papan dununge Sang Prabu Sitija atmajaning Sang Narayana hanganti satring suwala bumi Raden Haryawarsniwira yori Sang Setyaki Kresna lan ngandika Yayi Prabu Aywa sungkawing jas Solaerinira Ki Harya Werkudara Yaki kula ngedhawuh yen najan wis sawetara dina mapan ning Prajatisa ing Trajutrisna kaya ora katon jenak enggaipun kakang ana kene Yai menapa kirang semanak ugi pakurmatan dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu saking anak Mas Boma Narakasura ora perkara ngono prataku pancen disubya-subya disembah-sembah malah prataningpun kakang ana ing Prajatisa nalika wingi kae sak dawaning dalan ingkang tumuju marang pura di lemeki babut kabeh supaya sukune pun kakang aja nganti ngambah lebu. Oh mekaten kaya mengkono kuwi. Pangajajene Boma marang pun kakang iya. Nanging rasaku teko kurang kepenak. Ayo titi mangsa iki nggih bali menyang Ndarawati Yai. Monggo kula dherek.
maju apa diwales oh maju lah Saku bonyok wah wong Ndrawati mung sak kedheping tinggal kok wis sawega kowe keparat rancap kegaman brodol cari nggon-nggon toto ya kaya ngono tantung wang layang penantang nipake gaman sanggon-gon pasar-pasar mbok obongi paret kowe wah menungso jajalanan wah Patih Ndrawati ngerti upama negaramu dhewe pinuju ratune ora eneng terus dingonokke kuwi nek rasamu piye wah Dewa Bathara. Supala. Wanimu kowe nglimpe. Ndrawati tak tinggal tilik anakku Siti Jon Prajurit jebul kok serang nganggo cara sing ora lanang. Ya kaya ngono kuwi tandha-tandhane menungsa sing wis kelangan rasa paseduluran. Ora gelem kumpul karo waris ngeber-eber wiranging sanak ngalang-alangi wong liya sing bakal rumaket menyang Ndrawati wis ilang rasa katresnane wis medhot Sarasila ora eling marang kabeciking sedulur kowe iki menungsa apa Supala
bala Pandhawa mbiya gumulung mangung sering sata Kurawa kampak yaki kula wonten dawuh kowe bingung wah negari putar kacir kados mekaten iya wis ora dadi apa gedhekno rasa sabar mergo sabar kuwi kekasih pangeran aduh iya aku tak nulis layang wenehno perjulit supaya diterke menyang cedhi nggih suraosipun nanging sing maca kudu engko Supala nggih najan Supala wis wani nyereng Ndrawati ning tetep tak apura nggone gawe pepati lan karosaan dina iki tak trima wong isih tak anggap pakartining sedulur sing lagi lali ha wong sabare kok merena sumupan yang karuna gatine traning ogarapok sabaning kukiloring kanika kaget terkini tunganing kung wis marambah makaping kaya ewo ngene rong ngitung driji Risan Alendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna dhateng kalepataning Supala Bumareng ingkang wanci ganti ingkang minuwus ingkang mapan wonten ing kutha Giribaja pamadangi jagat tuk mungup-mungup aning sapucak ing wukir marababang sumirat kena soroting surya mega gunung
sadya bala nira wauta kang winarni radyan Werkudara warsa ngandikaken putra Gatotko Soden Maglis Sapala Mira ing Pranacaka Prabu Subala wonten dawuh Sang Prabu Jarasandha. Aku iki nganti gumun setahun jembleng serenduk ini sira iku telaten temen praptane Magoda. Iya. Langkung-langkung dinten menika kula badhe nderek bela Sungkawa. Inggih menika sedanipun Prabu Hamsa kaliyan Prabu Dimbaka kasambut ing rana Madyalaga iki sabab saking menungsa licik ingkang laminipun Kresna. Sang Prabu Hamsa mangsah yuda pejah dening Baladewa. Kresna damel cara nyebar kabar yen Prabu Hamsa ana ratu mati dadi banyu. Prabu Dimbaka ratu kembaranipun percaya karo kabar-kabar ingkang lajeng nyemplung seganten dadi lan patine. Pancen Kresna niku ora bludhur iki. Ya lungguh Kang Prayoga. Ning talaga kanthi langit nembang tang pasulan upamane bintang toyo kusumaya suhu mawur lumrang bekang sari pinggo jolo sak banjure piye terus atum mila nuwun sewu Sang Prabu Jarasandha. Wiwit dinten menika kejawi paduka kedah tansah prayitna ugi nuwun sewu wonten pawartos sing kedah kula aturaken dhateng paduka. Pawarta babakan napa kuwi? Sakmangke Pandhawa badhe ngawontelaken sesaji agung Raja Surya tentang mening samudra ngamut Wanut tanpa pagut len kanang akasa. Wah, setan alas. Opar nandingi Jarasandha nganake Sajiludra. Iya. Kabakan menika ingkang kula manah. Tartantu menika mangke badhe ganggu damel dhateng pakaryan paduka Sajiludra. Awit salah satunggaling syarat sesaji Raja Surya dening Pandhawa menika kedah dipun sekseni ratu satus negari. Mongko kathah-kathahipun ratu pawarta ingkang kula tampi cacah 907 menika sedaya sampun paduka kunjara wonten negari Giribajra niki. Namung kemawon dukunipun Pandhawa menungsa licik inggih menika Kresna tartantu pados akal. Kula mireng pawarta bilih boten dangu malih Kresna
Janaka kaliyan Werkudara badhe dumugi ngriki. Cekra namung badhe ngalang-alangi sak boten-botenipun badhe ngluwari para ratu. Ya Paduka kedah sedya payung saderengipun jawah. Kula bapa mirahing sun prihatin Mas Bagong Ijo menungsa ratata upama Kresna wani rene kaya mlebu kandhang singa sing lagi kluwen. Manale Kresna badhe mlebet Giribadra menika mboten beta wadyabala. Kresna mlebet mriki mboten beta wadya. Oh. Kok kendel meniki menika wong pamer kekendelan. Mung gandeng wong licik saged ugi mlebet kanthi cara ingkang boten kawanguran dening para prajurit Paduka. Saged ugi mlebet kanthi sesideman ingkang mekaten kula badhe atur pamrayogi. Oh, prayogane piye? Sepisan. Nuwun sewu. Margi utawi dalan-dalan ingkang tumuju dhateng kitha Giribajra utaminipun ingkang liwat Segara Wedhi. Pinggiripun Paduka pasangi kendhi ingkang limrahipun isi toya wening. Kados dusun-dusun panggenan kula ngajengipun dipun pasangi kendhi. Ya nek isine mboten. Pinggiring dalan dipasangi kendhi ingkang limrahipun isi toya wening tiyang liwat mriku nelak tartantu kepengin nyobi toyaning kendhi nanging sedaya kawula Paduka kedah Paduka kandhane rumiyin dipun dawuhi ya kaya kala Paduka campuri upas ingkang mandi lan mateni Werkudara niku wong sing boten tau betah ngelak liwat Segara Wedhi sing panas tertentu ngorong gondangipun yen ngombe mutar sakresnane sabanjure ingkang apa kalih kapurageng ing pagoda Paduka pasangi piranti panah ingkang boten ketingal ingkang dipun kendhaleni dening Padhe ingkang ndelik mangke menawi Kresna liwat wonten niku ngertos-ngertos sampun karanjap dening Jemparing. Wah, apik kuwi. Ingkang angka 3 menawi Kresna Janaka Bima lepat saking paeka Kresna tumuli pinanggih kaliyan Paduka mangsa barang pejahipun ratu ingkang dadi regeting jagat lor. Oh, ya tak tinggal. Jara sanda oyaken. Lan malih apa neh? Rene negari Ngamarta nembe dipun tilar kegiatan 3 inggih menika Kresna Bima lan Janaka. Wah, dadi Bima, ya Bima ical. Menawi tengah dalu ical. Lha tegese iki tiyang 3 kala ingkang kula aturaken bilih badhe tindak mriki. Kresna Janaka lan Bima. Oh, tegesipun negari Cintakapura nggih Ngamarta mung karinjeng kangke mawon. Pejahipun Kresna Bima Janaka wonten ing asta Paduka ing mriki. Bedhahing Ngamarta wonten kula. Wah. Wah, iya tak trima. Penemu sing becik supala. Kula nyuwun pamit dinten mangke. Kula badhe tata-tata. Kados pundi cara ingkang kula tempuh supaya Pandhawa aja nganti sida sesaji Rajasuya. Nek kebrebeken dak donya kok isine sesaji.
Oh iya ringkesen wong amarta. Kantune celenggah mongso bolong saestu kula nyuwun pamit sakurang. Kresna tan tulus hanyagring Dara Arjuna wonten dawuh iki wis kliwat saka Gunung Cetyaka merga tambure wis mbok tatas. Iya janjana gunung gandengane kok mesti karo tambur. Wong saiki apa ngerti? Nanging kowe ngati-ati lho, iki mengko bakal liwat Segara Wedhi. Inggih Segara Wedhi. Iya. Upama mengko ana warung-warung cilik kowe mampir ana kono, kowe sing prayitna ngati-ati merga Janaka. Kowe senengmu tontonan sing kaya ngono. Wonten menapa ana wong wedok joget sing ketok wetenge. Nggih Koko Prabu. Perkudara kuwi aja ndelok ora sudi. Timbang ketok wetenge mbok ketok kabeh. Ngomongamu inggih Koko Prabu lajeng nanging dalan-dalan ingkang tumuju nyang Giribajra kowe sing prayitna pinggir-pinggiring marga kae ana kendhi katone wong Giribajra kuwi lomo liripun nyepaki banyu bening kanggo wong kang padha ngorong gondange nang aja pisan-pisan siadi ngombe banyu kendhi mah wonten menapan wis ta aja ngombe wah nek aku ngelak piye iya rasah ngombe aku mbiyen tau kengelaken uyuhku dhewe tak ombe niku ya wong kurang ajar kuwi karone Werkudara ki nek toyang pirang ember apa ora kaya grojokan kejaba kuwi Werkudara aja liwat ngarep merga saeneng-enenge gapura aku weruh dipasangi piranti sandi sing diobake saka kadohan siadi ketok liwat ing gapura nanging kowe mengko ajur rajah-rajah diranjap jemparing sing ora ketok wah menungso ora pantes diuripi ya kula golek Srana Sajirajasa tak rewangi teko ing papan kene ngarep tak dongengake menyang siadi iya kejaba saka kuwi kowe yen wis mlebu ning kutha Giribajra mengko sing prayitna ngati-ati Jara Sanda kae wedine mung karo para brahmana yen karo para pendhita ngajeni ngurmati Koko Prabu lajeng kados ayo lon-lonan
tinempuh dalan iki nanging Siadi kang prayekna ngati-ati Werkudara lan Janaka. Wah, Kresna. Mamang sambek pecah cancut kumregut manjing samudra Tuyodang Wiraganyo. Wah, Ratu Ndarawati mlebu rene ya. Gandeng aku mbok tekani ya aku ngaturke Raharja. Iya ya Prabu Jarasandha. Oh, murimu iki Werkudara to. Iya. Sing dingkluk kuwi Janaka. Inggih Sang Prabu. Wah. Adolan nang omahku ndadak nganggo bathik barang. Yo men. Iki gone cabang. Cabang ki apa? Lambene muni sak gelem-gelem. Apa karepmu Kresna? Engko dhisik Sang Prabu. Babakan nggonmu sesaji ludra kanthi mateni para ratu kuwi swijining kaluputan ingkang gedhe ya sing ngarani luput aku lan wong sak donya lupute lho arep mbok pateni to Ratu 97 sing ngomong sapa ya sakarepmu ning sing angka 2 wis marambah makaping nggonmu tansah mbiyantu menyang Supala. Mengko kowe ngerti yen to Supala kuwi wong luput, wong salah. Supala kok anggap luput salah. Supala kuwi ora sak utuhe salah. Dheweke urip rumangsa kok kendhaleni. Wong urip kuwi duwe kamardikaning urip. Ora kena pati uripe menungsa dicekel karo menungsa liya. Kowe ora wenang murba uripe Supala, kowe dudu sing maha kuwasa. Kowe ya dudu sing gawe urip. Kena ngapa kowe bakal merjaya ratu ingkang tanpa dosa? Oh, kabar sumebar pawarta rata kok mbok gugu. Apa ratu semono kae mesti arep tak perjaya tak pateni garuk delok. Ratu 97 isih urip kabeh, tak openi ana kene malah awake lemu-lemu. Mundak bobote kabeh. Ana kene lemu-lemu. Bali menyang Supala. Supala kae mbiyen lair cacat dheweke ya ora njaluk. Lair cacat Supala kuwi ya ora njaluk.
yen pancen sing maha kuwasa kuwi kebak welasase kena ngopo jare sing gawe urip kandha titah sing iso ngruwat Supala ya kuwi sing nyekel pati uripe Supala tegese jare sing maha kuwasa kuwi ora tresna asih nyang Supala nyawa kok dikon nyekel wong liya kok penak temen yen ngono kowe ora percaya karo anane sing maha agung kuwi pakatimu mung sang kuyang nyahak wewenanging para ratu ratune semono kae isih wong Jarasandha timbang dadi Kresna sing ngaku ditis Wisnu ning nyatane lethek gedhoang mantuku Harya Kangsa Dewa mbok pateni kowe maling Rukmini sing bakal dadi bojone Supala kowe mbotoi sesaji Rajaswaya arep golek ratu 100 nganti tretekan tekan kene wae aja ngarep-arep bali urip kowe Druhun Simonon wah senengane kowe Bima aku ngucap Druhun Simonon tukang nanti kejeblak aku parat kowe pancen kaya iwak kecemplung wae maju kokop getih wae Bapak depani lemah Jarasandha lewari para ratu